Sandi. Zoom. Wala, okay. Salajengipun kaprenga kula ngaturaken rerencana adicara ing dinten menika. Adicara ingkang sepisan inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kekalih inggih punika atur pasrah penganten. Adicara ingkang ketiga inggih punika atur penampi penganten. Adicara ingkang sekawan inggih punika hiburan. Adicara ingkang pungkasan inggih punika penutup lan pandonga.
para rawuh ingkang inulya